Saguh ya nak ya. Saguh no penyanyi kondang asli kok Sragen no. Tak gathukno karo bintang tamu. Wah, sing lagi viral iki. Ya, wong ayu. Iya, piye Kakang Mas? Ijek duwe ati? Ayo kita siksa. Yo. Aku sik duwe ati, ya toh? Ya. Disiksa. Yo aja disiksa, kudune diseneng-senengke. Yo iki tak seneng-senengke sik. Iya. Nek teko omah tulung mobil mudel nggo ngragati aku ya. Iya, tunggu ngragati kowe kok tak operasi plastik ya. Nek ben dadi kaya apa no? Yo ben dadi kaya Aliando paling ora. Oke. Ora kaya alkohol ngono kuwi wajahmu. Padake apa kok alkohol? Kene no. Di jogetan ayo kene ben saya gayeng iki mau bapak-bapak dituruti tak gening lerek ibu-ibu ngono neh ben ora daerah imban cindim ban siladan. Iya, sebab ki Pak Harjono sukses kaya ngono ki mesti di belakangnya ada seorang ibu sing ndongake. Mosok. Lho iya to, Mas. Oh, ngono ki Masya dadi Allah. tidak lepas dari dukungan seorang istri. Nggih Pak Harjono nggih. Oh berarti wong lanang sukses kuwi mergo Mergodongane wong wedok sing ning mburi, Mas. wah Ora jenengan, semata-mata kuwi semuanya berkah dari Pak Harjono, ngono. jenengan iso sukses sih sing ndongakno wong pira to Pak iso sukses pol iki. Kuwi lagi siji, Pak. Engko nek wis ping 4, Saya sukses Pak jenengan. Oh, malah nyedake kon rapi upama, kuwi gur upama. Iya, ning- Nek Pak Harjono piyayine wedi setia ya, setia Pak. kok setia karo ibu. Iya, ditembangke sing kepenakno. Oke. Ati kesiksa garape Apa? gandeng jenengan Piai Sragen garap Eh, Sragen. Oh, Sragen boleh, Tayub boleh. Oh, ngono? Iya, Ya, digarap Dedek. reggae siap, Pak. Kok reggae to? Iya, aku ki kok menawa Ayo ditembangke. Ati kesiksa jing ya gelem. Ngopi nemu patroji ngono lho. Apa wae bukane kudu ngopi nemu patroji ayo. Ayo yo. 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 Nyokek Mas yo nyokek yo. Kene no. Asik-asik. Monggo Pakde, Pakde. Joget sesarengan. Ayo yo.
Piye. Pak Lurah, menawi panjenengan kersa HE-ne panjenengan sepinten Pak Lurah? Hae. Waduh, wali ya kira. Iki Bu Lurah langsung, heeh Pak E. Kok hoo to iki. Ayo komunikasi karo Pak E iya, kok. kene hae kono. Hoo Pak. Iya. Heeh Pak E. Cocok iki. Panjenengan iki kok ya sik rasa swantene ganteng ya so pinten to Pak? 73, Mbak. Luar biasa Mas Gareng, Pitung. 73. Hebat 73 jek bergas Ora semangat. ketok kaya 73 Mas. Ora ketok koyo piro nok? Isik kaya 71 Mas. Kacak sithik lho. Ya tapi kan luwih enom. 50 apa 52 ngono lho. Sehat ya Pak Arjono. Sehat selalu, panjang yuswa, berkah. Amin ya Pak rabbal Arjono alamin. kok yuswa pinten? 73. Cita-citane napa, Pak? Cita-citane napa? Cita-citane napa, Pak? Pendidikan kalau jenengan 37. Alah, bareng sini kok ya aku dadi 37. Mudun to, mudun wis to. Sik panggah nek kalih kula pinten, Pak? 73. Nah, karo kanca dhewe 75 keke ora? Kok padake nyang ngopo to? Padakno lelangan kuwi. Mengke ngersake lagu napa, Pak? Apa ya? Tali kotang. Lah, jenengan piye cepo kok tali kotang? Ngening ati. Oh, lagu iki kangen ning ati ngene lho. Kangen ning ati ngene. Tak kuablok lho. Kangen ning ati gak roh to kowe? Piye? Sing piye to, Kak? Yalah, tak kira ya bacono sik kae sithik. Rumasaku kok iso. Ninone. Lilo ati simi. Lilo. Pak Dene LPP iki. Lilo. PLPP. LPP. Lah, PTL ayo. lilo. Mosok potol. Lilo aku kudu Lilo kowe. lilo kowe dirampok wong senajan urip puas walia banyak elek atiku kesiksa. Setunggal pamunduting tembang sampun katuran. Injih. Kelegani dawuhipun Bapa Suwiknya Harjono, Bapa Suwiknya Harjono ngersake apa? Kangening ati. Iya. Ya seraginan meneh. Heeh. Ya. Nuwun sewu Pak Wiknya, sakniki napa sesuk? Soale sesuk cek tanggapane lho. Lah wong sing tak tari Pak Wiknya kok jenengan melu-melu to, Bu? Sakniki apa sesuk? Nek saiki 75, nek sesuk 120 lho. Rp20. Enek ora ndelok aku pengen roh Rp20 kaya apa rupane. Oh ceke ning kono, 3M ning kono pisan. Siap. CEO. Iki duet Mas ya. Sendika no. Oke, siap. Ngece karo aku e. Aku dilekno lagune. Kapal to? Oh iya ora. Padha. Kangening ati, Mas. Pelok biasa iki lho lah. Pelok. Mosok ora iso. Pelok biasa iki lho Pak Edi. Lagu kuwi aku jane apal. Sing angel iki kata-katane. Ngomong nek ra apal. Loro ati loro Mas, ayo. Kakang Mas Panji Asmara Bantang. Panji Asmara bangun kok. Kowe iki nembang tak kira ngrum aku. Ayo. Sing kirim sapa kok ditampa? Lilo. Lho. Mulo to gateki aku. Wong junggrek apa nglali aku ngantean. Kangen ngati ya iki. Badhe teng pundi, Pak? Juket riyen kok kondur, juket riyen ampun kondur. Oh. Wah iki sing bos brambang kae to. Masya Allah, layak pedes. Ya. Pesisiran dengan karawitan arom laras. Campur sari karawitannya Indonesia. Prima Audio Sound System. Sadewa. Sadewa iki sound system Prima video shooting Wilujeng Rawo Bapak Arjono sing lelenggahan sedayipun yo. Sawit suwe
wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu ayo no kudu sempak teles saru kok sempak apa to kuwi semangat kompak anti males semangat kompak anti males sempak teles yo enek neh aku apa sempak suwek lho lah gilani sempak suwek yo tuku kepiye apa artine buak oh buak nggonmu yo aku cek mbok nggo gilani ayo oke apa cakepane yo kono to aja sumelang aja sumelang aja sumelang ayo aja lah yo aja rasa nembang aja sumelang wong bagus kira bakal ayu ora suwe wong ayu pepujanku tapi susah mong kangen sliramu rasa kangen rapi somari yo mung sira kang bisa nambani hai ngono lho Bu wis capek iya nggih kowe ngerti ora pripun buke ngene iki gedhe dhuwur aku senek gedhe yo ngene iki lho Mas gedhe piye wong kowe wis mentok kok kok ya mbok menawa senek iso dhuwur ora mungkin mustahil kuwi mengkeret yo tidak ada yang tidak mungkin nek kowe wis ora iso yakin iso mosok sesuk dikum nang kolam renang lho bededek bededek tok kowe malah ya ora kan tambah berkembang bacot kenok oke ojo semalang wong bagus tresnaku kira
luar biasa ya nak ya. Iya Mas yo. Ana tetembungan godhong telo sak lenggah wae iso nglegake weteng, iki ana pamundutan dicaoske ben nglegake ati. Iya. Mbak Eka, Dalem. janji wong wani aja wedi, yen wong wedi aja wani. Wani-wani. Iki mau ana pamundutan saking panitia, ketua panitia. Piye Mas? Ngersake Mbak Eka kon ngendang. Waduh toh. Ning iki kudu ora kaya biasane. Ngendang apa? Ngendang Jawa ning kono biasane. Iki gak dhuwur terop. Waduh, waduh. Lha kok terus sing ndelok sapa nek aku ning dhuwur terop iki lho? Lintang. Lintang kelawan rembulan. Iya karo Isih kalah padang kalawan pasuryanmu Kakang Mas. Mergo sliraimu kuwi. kok seliraimu lho. Apa? Seliramu kok seliraimu. Ya nek gak nderai mosok ya arek. Oh iya. Piye lah nyawang. Iya. Piye? Dawuh apa marang aku? Supaya jeneng sira ngendang. Iki ora Bandung teklek iki. Bogor iki. Ngendang. Ya ini kok jen. Anak buah no gaplek iku. Kok tekono gaplek bareng. Hah? Anak buah anu semua sukir. Nah, Piye? ya ini kok Kuwi nek dawuh. anggere bengi no mesti senengane mbleh kirek. Lah kok iso? Iya ngono kuwi. Gopo kuwi? Wong nggonku ngono lho. Dirica-rica. Ih ngene iki. Kok ya apal men. Apa lo ngeri rolas bengi ngene. Nanti lek mbleh kirek. Ngene iki. Gilani. Piye dawuh apa karo aku? Kon ngendang. Kon ngendang. Ya ini lho Cek kon ngendang. Iki jam pira to nak iki? Ah iso ta. Oh lagi jam 10 berapa to no? Ngendang tapi aja ngendang jaipong lho. Ngendang apa? Aku gak katokan. Lah sebabnya kok Lah aku ya sinden ya jarian ta Mas. Oh iya. Padane Diayu ndengi tayete walah nyinden nganggo tayet kok gambare reok ngene. Kuwi jek apik no. Piye? Lah bareng saiki Mbakku malah piye? nganggo tayet. Heeh. Lah ngarep ndak gambare malah kethek kok. Kayak mringis kayak mencep ngene. Ketheke ku malah. Iya. Merot. Yo. Lah iki ngarep mburi reok. Lah ngarep tulisane Yuyun ngono. Yuyun nyilih ngene kancane lho kuwi. Iya trenenge Yuyun. Lah kene Yuyun. Lah sampe kene. Apa? SMP Negeri 1 Danyang. Lho mak katok training Oke, SMP. nyinden para poli. Nggih. Niki Piye? ngendange ning kana ya? Oh mriko? Ngono. Wah panitiane ya Pak Tonyil bae kok. Wis mbok maklarin kok. Yo. Iki lho Mas, nggo sandal barang. Sandal iki kelet ae to. Tanu tok tong. Diperintahi ngendang ada apa nyapa. Iki yo ngene yo ngendang par drep kok iso. Tidak umuk, tidak pamer, Eka uget-uget satu artis kondang pesinden hebat sing multi talent. Kejaba pinter nyinden. Iki yo pinter ngendang. Malah keporo ndek iki yo iso drep barang. Saya sesuk jare arep buka warung rica-rica. Kirek. Dengar pengen dilek, blek kirek. Kok Mas aku omongan sesuk kabarno iso nyopet barang kok iso. Iso nyopet barang. Ayo. Dites pura iki. Ya dites nah Mas. Ya dites. Terus lip sync ya Pak ya. Nggih. Heeh. Ketesnya piye? Dites piye? Kok ngendi ya aku madhep eleh. Yo yo. Ayo, siap? Piye? Anu. Tungdah. Woi, dah tak. Oh, lah ya pinter tenan kae. Pinter ta Mas? Kuwi nek gur tungdah karo dengtak iso. Saiki kendang sing iso omong. Kendang iso omong, piye? Pak Bambang tuku gedang. Edian iso tepuk tangan. Tepuk tangan. Kendang iso omong Edian, Edian. Keploki koyo doro. Ora mungkin kowe koyo Dara. Piye? Oh ora enek manuke kok. Lho kowe ra roh manukku. Endi? Manuk betet. Lho jare koyo Dara kok manuk betet gitu kuwi. Manukku. Oh manukmu. Betet. Iya. Kuwi mau Pak Bambang tuku gedang piye? Pak Bambang tuku gedang. Pak Bambang kejegur blumbang. Wedian. Kok
Dibeli Pak Bambang kejegur blumbang. Kok nganggo klagep-klagep? Glagep-glagep. Oh iya lali aku. Jegur blumbang iki untung rapi. Ayo neh, Pak Bambang tuku wedhus muni mbek. Ayo gendang, Pak Bambang tuku wedhus muni mbek. Ayo. Muni mbek. Lho, nganggo kendang. Cuman kendang kok muni mbek lho. Kendange sapa? Oh iya iya. Neh, Ngas. Apa? Pak Bambang potong rambut. Ning ndi? Wong kon muni kok ning ndi? Iya ning salon apa salon misor waru kan iso to. Pasar Gagaan. Ya. Sik to, sing cetha to. Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Sik to, iki sing elek kupingku apa kuping jenengan ya melu? Heh? Iki wis rambut. Di bawah ini rambut. Iki ya rambut ning rambut jempol ngono lho. Mosok jempolan rambute. Eneng ta Mas, saka dhuwur rak rekmo. Rekmo. Ngisor meneh nek alis. Alis. Ngisor meneh jenenge rambut idep. Idep. Mengisor meneh rambut kumis. Bringos. Nah, mengisor meneh kayak brengos ta. Ngisore Jenggot. brengos enek simbar. Simbar ning dodo. Simbar dodo terus mengisor meneh. Yo. Igung tak apalke apa jenenge. Teko yungat ngono lho. Oh iya wulu jempol, Nduk. Iya ta. Ulu jempol. Wis manut ku ya rambut ning beda nggon kok, Nduk. Iya. Lagune apa? Jempol kalah kok jempol to. Apa? Sido sih. Apa sido rondo ajire? Ajire. Oh jenengan dudo? Ya lumrah. Dik, nek kowe dudo tenan tak entukno sinden gelem ora, Dik? Tak entukno sinden gelem ora? Kowe gelem ning kono moh Dik sepurane ya. Ajire iki nyanyi apa ajire? Ajire. Eh, Oh langgam sidase. langgam sidase. Engko terus diwalik seger sithik. Oh, seger sithik. Diseragenke ngono kan. Lagu seger sithik apa, Mas? Ah, swampluk sidase disegerke ngono kan. Oh, sidase disegerke. Iya, cah cilik ngeyelan Iya. botol Yakul. Sing nembang sapa? Sing nembang sapa? Ya kowe dhewe no. Aku dhewe. Iya. Iya. Oh, sebat to, Pak. Apa enek pengendang iso nembang apa enek? Pak Weknya, ora rugi jeneng Ibu 50 ngono, ora rugi tenan. Tenan, Pak, ora rugi. Ning kono rugi kowe engko. Iki sragenan ya nek ngono ya. Manut Lagune situasi. sidase disragen ki masak gak penak ya. Gak penak ya. Lali janjine ya, Pak. Lah, engko sing situasi engko ngono lho. ben kene sing situasi ben kene. Ajire iki aku arep nyanyi lali janjine ajire mang. Wis to ajire dipisan wae kok bolak-balik. Ajire ya apa to? Kok iso ajire? Ajire iki Tek aku mbok ware kok cah cilik to, Lek. Masam sing iso kowe dhewe. Masaku leh. Masam. Ya, hati-hati lho, aja banter-banter lang. Ya. Masam ki, pakne sing nduk. Oh, jenenge Masam. Ayo. Wedian, anggo tung. Jo nek seragen ngene ciri Iya, khase, Mas. Ya. Allahu Akbar Allah. Luar kaden pepe iso. Ngene lho, nek tiontingane sik lah diantre dibawa kendang ya. Iya. Kula nuwun. Lho. Pipat aja, Mas. Pipat. Balungan, Mas, pipat. Banter toh, ciro lu. Lah, nek tung ting tong pas toh andane. Iya. Lah. Ya, apik ngrepas. Kandhani. Awake dhewe sepel kok ngene. Kandhani arum laras ya apa-apa iso kono. Ya wis teplek. Teplek wis mung sesuk ngejakne lho ya. Ya. Iya. Nek karo omah kaduan. Karo kalimat syahadat ah. Saiki ya buka ya. Iya, sing dinteni gur kowe tok kok iso. Lali janjine garap serakiran sing seger. Lah iso aku tok iki masane tak tembangi terus kayak wong arek kayak samproh sendang tok. Kok Ya sam- kancane kabeh tok. Iya kok aku tok. kabeh. Iya aja nesu to. Dudu. Yo. Tepuk tangan. Ayo yo.
Gak terus ya. Jan-jane kowe nang endi? Gelagapmu mataku priyane? Atiku sujono kowe kencan marang wanita Alhamdulillah, luar biasa sinden Ya, ya. sing hebat multi talenta ya Mbak Eka iki. Aduh. Ora ana liyane. Apa iya? Tenan liyane luwih apik maksudnya. Ngono ya. Liane luwih apik. Nok kene wong Kowe ayu. gak ngerti nek ning YouTube ya ta? Iya. Eka uget-uget sinden roll on ngene ra roh ta kowe. Iya aku ngerti ya kondange Mbak Wis Eka. to, roll on yo obat kelek kok iya iki kowe iso. Iya ding lali Wis aku. rupak kowe pentulan. Kok roon to? Ro anu, apa ro? Roll kabel ngene. Ro iya, kene nok Nyetrum kene. kowe, iya. Jroning suka kudu ling lan waspada. Iya. Iki jumbuhe karo swasana ben dibajutke kadang-kadang ngarum laras luar biasa. Amit nggih Pak De nggih. Nggih, Pak Edi, Amin. mongso boro anggenipun badhe atur sugata lelipur tak pasrahke marang jeneng sira. Aku lan adik wedok Mbak Eka uget-uget tak njaluk pamit. Ngono ya Nak ya? Iya Kakang Ah. Mas. Sik sendalku ndi? Ya ini sisa kono to Nak mesine. Masa sendalku kiwa tok. Lah sing tengen singgah Nudia Hayu. Ora lancene sikilku kiwa kabeh. Ini Nak, kene. Jan bocah kok menik-menik cantik, pinter, suarane apik juga Alah mau ngejere mau kaya tabung gas. Bareng ngono kok terus menik-menik ayu apa. Ora ya, mau yawi guyon. Piye wae ngomong aku apa? Mau. Tabung gas. Idoni pisan malah. Mbak Ayu, jering suka eling lan waspada. Iya, Awake Kakang dhewe Mas. ngaturke lelipur mbok ana lepat nyuwun pangapura. Leres. Sedaya warga ingkang sami rawuh kula dongake panjang yuswa. Amin. Adoh saking memala, adoh saking sengkala, cinaketna ing bagya mulya raharja kalih sambikala. Amin, ya Allahumma. Matur sembah nuwun Pak Wiknya sekalian Ibu sampun nimbali kula lan adik wedok. Dongamu piye Nok? Pak Weknyo sekalian Ibu, matur sembah nuwun sampun kersa nimbali kula. Ije. Mugi-mugi anggenipun minisida putra kekalih tansah dadya jodoh salaminya sejatining jodoh. Amin. Pak Weknyo sekalian Ibu tansah pinaringan panjang yuswa, Amin. sehat ingkang berkah, kuwata momong putra tumeka puputing yuswa, Amin. lumebering keluarga ageng. Pundi mriki? Cingkrong. Cingkrong ugi tansah pinaringan panjang yuswa, selamat bagas kewarasan. Amin. Amin ya robbal ngalamin. Cukup ya Nok. Injih Mas. Mongso borong kadang-kadang karawitan arum Arum laras laras anggenipun matur bajutke. Mbah nuwun anggen Nggih. kula sowan kathah lepatipun Bapak Ibu. Nggih, Mugi nggih. sehat selalu, laris terus tanggapane. Amin, ya rabbal alamin. Amin. Amin. Iso petuk meneh ya Mas. Nggih, Ya, alhamdulillah. ya, ya. Amin. Berkah barokah.